Paslir murubing langit. Sesanti rahayu sagung dumadi, rahayu kang samya makarya, hamurwani kandha dongeng kuna sinung surasa, kadhapuk paraga minangka sarana sung sesulang sinanggit carita. Nanging wulang kang tan melok hamung sinemu samar-samar pamriye dimen anggugah gregeting pengangen-angen temah hambabar lan tiping panggraita. Mongko caraka budaya ambudi luhuring susila nulat gesanging jalma ingkang ing mangking jaman purwa. Ala becik jalwestri wus cinakup caing carita ingkang prayoga tinuladha ingkang ala ayu katenta kaya jalma ngilokaca weruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani ya ing kono sejatine nonton wayang purwa kelire ginelar ibarat jagat binabar layar ginulung tandha kukuting lelakon. Minangka bubukaning carita nenggih wau gumlaring pertapan kembang sore. Pranyata pasiteng loh kinembong ijeming gegodhongan. Sinela kembang-kembang gegolongan mancawarni. Kiblat wetan wana pejaten imbang kilen pasabinan. Iring kidul winates Tegal miyang aren-aren. Dene mangglung mangaler ngungkang jurang anjok samudra. Sinung sendang pawitra yang tlaga-tlaga ingkang wening kintlong tirtane. Dasar ginemulan kekayon anggrembuyung minangka pasabaning peksi gumyak mawurahan. Pating caruwit cariwis angumbar cucuk sarwi hangoceh. Sangsaya asri dinulu lamun sinawang gumricik ing swara pancuran pating gumebyar soroting toya grujukan kati sesudya wutah ing permadani. Sakadu ing paningal parigaga agaring pasabinan palawija gumlaring pategalan temah akarya sengseming kang samya uninga. Samirana sumilir weh prabaya ayem tentrem sagung dumadi. Sinawung sabawaning kumbang hambrengenge ngisep sarining puspita dadi asri jroning padukuhan ing kembang sore. Lah sinten to ingkang mangasrama ing kono? Duh menika wonten titah linuwih pandhita linangkung. Ingkang nedheng sinian dening dewane, sinisian dening gustine. Para Begawan Sabdawala nalika samono lenggahing Sang Resi kadhep cantrik kinasih nenggih Begawan Hanuman miwah Raden Antasena dereng dangu gya kawijil pangantikane Begawan Sabdawala mecah dumateng sepine kang om swasana. Risang Mahaya kisawusing semedi rem surem sorot ingkang yiwa ngaraka kae bocah ing sing psikologis kuwi jane wis gelem. Alataka murup yen janma bakti sukses miteng dasi saliring laku oh lampaing dumadi. Oh. Ora ndang diarani mergo ketika hubungan Oh. Kanthi nyebut asmaning Gusti ingkang nyipta jagat ingkang maha murah miwah maha asih, nuju ari ing rikalenggan dina iki ingsun nedya murwani kandha krana samengko putra-putra siswaku wis jangkep andher padha marak ngabyantara. Weh, mengko ta dhisik Anoman padha winantu ing Sukabasuki saksowanmu ana ngarsaning sun jeneng sun penembahan Begawan Sabdawala.